Tur pasrah pangguna wentah lung tinampan tumbulik kapurwakan atur ngantikul pasrah saking keluarga bareng kasaran dari budin kula kinabekten Bapak Darto. Bapak Darto ingkang kepareng meratusaken ngunandika pasrah pangguna wentah kunjuk panjenenganipun Bapak Darto wekdal kawula sumanggaken lumampah kadya wong agung aning tlatah Mataram. Bapak Darto Keju beri-beri kedaputan Bapak Darto pedal kalau sumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamun ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Kateterman karahayon mugia tansah kajiwa lan kasarira dumateng kula dalah panjenengan sedaya. Katur kinurmatan kunjuk dumateng panjenenganipun para pepunden sepuh, para bini sepuh lan aji sepuh ingkang hanggo mastuti mring pepoyaning kautaman lan ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur. Kunjuk dumateng panjenenganipun para kiai, para alim dalah para santri ingkang rinten kelawan dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning Ilahi ingkang minangka dados panuntun kiblating panembah ingkang tansah pinundi satuhu luhuring budi. Kunjuk dumateng panjenenganipun para pangembating negari satriyaning praja menggahipun Bapak Kepala Dusun Tambran, Kepala Dusun Sumbersono dalah Bapak RW RT ingkang minangka dados pangayom pandam pandoming kaula dasih dahat ingkang sinuba sinudarsana. Mliginipun Bapak ingkang hamengku gati nuninggih panjenenganipun Bapak Parno dalah Ibu Warsini ingkang satuhu kinabekten sumrambahing para tamu undangan, para bapak lan para ibu dalah sedaya para lenggah ingkang tansah kaula hormati. Dumateng para kadang sinoman kadang taruna muda ugi ingkang tansah kaula tresnani lan pinanganten kekalih ingkang tansah satuhu bahagia mulya. Saderengipun sumangga kita sesarengan ngaturaken puja hastawa puji hastuti muji syukur dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang sampun paring rahmat taufik hidayah lan anugerah dumateng kula dalah panjenengan sedaya. Sehingga wonten ing titi kalodangan siang menika kula dalah panjenengan sedaya saged rawuh makempal
nyawiji wonten ing dalemipun Bapa Parno dalah Ibu Warsi menika kanthi kawontenan sehat wal afiat, boten wonten alangan satunggalipun punapa. Rahmat sholawat salam sumangga kita aturaken dumateng junjungan kita inggih menika Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring ajaran lan tuntunan kesaenan dumateng kula dalah panjenengan sedaya inggih menika babagan piwulang ajaran agami Islam. Mugi-mugi wonten ing yaumul akhir benjang kawula lan panjenengan sami tansah kadaku winangka dados umatipun lan mugi-mugi kaparingan syafaatipun amin ya rabbal alamin. Para rawuh, para bapak lan para ibu sedaya ingkang kawula hormati, kanthi andhap asoring manah lan linambaran trapsilaning budi saderengipun kawula nyuwun sewu lan nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sami. Bilih menapa ing mriki kula sampun kumawantun anjejer sarira cumantaka dumateng ngarsa panjenengan sami sehingga nyigek anggenipun panjenengan sami wawan pangandikan wonten ing pamiwahan mriki. Kawula nyuwun wekdalipun sawetawis saperlu menggah nuhoni menapa ingkang dados kewajiban utawi ayan kawula dumateng mriki. Bilih sowan kula sak rombongan menika kula minangka duta saraya sulih salira saking panjenenganipun pepunden kawula nggih menika Bapa Sali dalah Ibu Samirah ingkang saking Laladan Sumbersono Bareng Kecamatan Sekar Bojonegoro. Supados ngaturaken menapa ingkang dados pisungsungipun dumateng panjenenganipun Bapa Pesan woningih panjenenganipun Bapa Parno dalah Ibu Warsini. Angka setunggal supados ngaturaken salam takdimipun. Mila lumantar dumateng kawula kula ucapaken kula ikraraken kanthi lafat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kanthi atur salam kala wau beta rahmat lan barokah dumateng keluarga agung Bapak Suparno dalah Ibu Warsini sumrambahing dumateng kula dalah panjenengan sedaya. Dene atur jangkepipun nggih menika kula katus supados ngaturaken sekar cempaka mulya saselih ingkang maknanipun nggih menika putra panjalu saking panjenenganipun Bapa Sali dalah Ibu Samirah. Nggih menika penganten kakung ingkang sesilih anak Mas Bagus Saprin. Mila wekdal sakmenika kula pasrahaken dumateng keluarga agung Bapa Parno dalah Ibu Warsini kanthi pasrah bongkoan utawi glondongan. Mila pramila mekaten sumangga kersa panjenengan Golowentah kanthi sae mitrat adat Widi Widono ingkang tasih sinengker wonten ing lingkungan dusun Tambran mriki. Mbok bilih sakmangke wonten galap gasuling solah bawa tata krama anak kawula Bagus Saprin sumangga dipun emutaken lan dipun leresaken kemawon Mbah Parno, mboten usah sungkan-sungkan, mboten usah rikuh-rikuh, pun dipun anggep putra piyambak mawon Pak nggih. Salajengipun ing ngriki kula mboten badhe kathah matur. Mbok bilih sak sawunipun laksitaning tata adicara niki mangke kula sak rombongan badhe nyuwun pamit lengser saking pisowanan dalem mriki. Pramila mekaten kawula nyuwun tambahing donga pangestu mugi-mugi lampah kula sak rombongan saking dusun Tambran mriki ngantos dumugi dusun Sumbersono mugi tansah kajangkung manggih rahayu lajeng slamet ngantos dugi dalemipun piyambak. Lan kawula mawantu-mantu dhateng Pak Parno dalah Ibu Warsini sekalian
Mugi-mugi anggenipun golewentah putra putri nggih menika anak Mas Bagus Saprin kalih putrinipun ingkang nami Anik Fadilah menika mugi tansah kadadosaken ngantos kaken-kaken lan inen-inen dados keluarga ingkang berbahagia sejahtera, keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah rahayu kang tinemu jumbuh kang ginayuh lan basuki kang kaesti. Saking kawula kula cekat semanten mbok bilih wonten atur kawula ingkang kurang nuju prana mbok bilih wonten tumpang sunipun anggen kawula matur mila kawula nglenggana nyuwun agunging samudra pangaksama. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur pasrah panggula pentas saking punden kula kinabekten Bapak Daroto. Sawetawis kepareng panamping pasrah sinartanan atur tangkap wacana saking keluarga Tamberan. Sulis saya saking Bapak Parno Ibu Warsini kasaradene punden kula kinabekten Bapak Amir. Bapak Amir ingkang tinanggenah pinangka duta panampi pasrah sinartanan atur tangkap wacana. Keju pajaripun Bapak Amir sasono kang tinuju tumuli panji madyaning sanda pintor wagung pratesaken menggah panamping pasrah kadya wong agung ing tlatah Ngayogyakarta. Keju Bapak Amir kathah-kathah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu lan nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Hadratil mutaharamin, dumateng para alim ulama, dumateng para yai ingkang tansah kula takzimi, dumateng para sesepuh pinisepuh, dumateng sedaya undangan ingkang rawuh wonten ing mriki ingkang kula hormati, lan dumateng sahibul hajat nggih menika Bapak Parno kalian Ibu ingkang kula hormati ugi, lan dumateng temanten kekalih ingkang berbahagia. Monggo sepindah kula lan panjenengan sedaya tansah muji syukur dumateng resanipun Allah Subhanahu wa taala keranten menapa ing wekdal siang menika kula lan panjenengan sedaya tansah dipun paringi pinten-pinten kenikmatan saking Allah. Salah setunggalipun nggih menika nikmat sehat, nikmat sempat saged rawuh wonten ing dalem mriki nggih menika ngrawuhi acara walimatul aris pernikahanipun Ibu Mbak Ani Fadilah pikantuk Mas Saprin. Mugi-mugi acara menika angsar ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Salajengipun sholawat salam mugi kunjuk dumateng ngersanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih menika Nabi akhir zaman, Nabi ingkang sampun bimbing umatipun, bimbing kita sedaya wonten ing margi kaleresan lan ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Lan salajengipun kula teng mriki minangka wakilipun Bapak Parno kalian Ibu sepindah ngaturaken ahlan wa sahlan bikudurikum, sugeng rawuh, sugeng pinarak, sugeng
ngraosaken napa ingkang sampun dipun paringaken dumateng panjenengan sedaya. Lan iki Bapak Parno nyuwun mapunten menawi wonten kirang langkungipun anggenipun paring suguh dumateng panjenengan sedaya. Bapak Parno kelan Ibu nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Lan salajengipun kula teng mriki kapurih nampi atur pasrah temanten kakung saking Dusun Sumbersono Sekar Bojonegoro nggih sepindah kula jawab salam takzimipun kanthi ucapan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lan salajengipun kaping kalihipun pasrah temanten kakung niki kula tampi kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niki pasrah temanten kakung dipun tampi kanthi asta kalih. Mugi-mugi temanten kekalih mungkin saged membina keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Lan insyaallah mengki mempami temanten kekalih wonten ing dalem mriki insyaallah Bapak Parno kalian Ibu kalian masyarakat mriki saged sareng-sareng nganggo lawentah dumateng temanten kekalih supados saged bebrayan sesrawungan kalian masyarakat mriki. Lan salajengipun intinipun kula lan panjenengan sedaya rawuh wonten ing mriki monggo kula lan panjenengan sedaya dongaaken mugi-mugi temanten kekalih menika sageta temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paringi putra menawi diparingi putra jaler diparingi putra ingkang soleh menawi putra istri dipun paringi putri ingkang solihah. Allahumma amin. Dan salajengipun dumateng sedaya para pengiring saking Dusun Sumbersono mengke sak sampunipun paripurnanipun acara menawi badhe nyuwun pamit Bapak Parno kalian Ibu mboten saged betani nyangoni napa-napa namung saged ndongaaken dumateng sedaya mawon mugi-mugi mantuk panjenengan saking mriki ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak tansah pinaringan selamat saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Salajengipun saking kawula menawi wonten atur kawula ingkang lepat kula nyuwun ngapunten ingkang kathah. Akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Terwaca turunadika saking panjenengan Bekten Bobo Ambir ingatin genah pinangka duta panamping pasrah sunatan atur tangga pajono. Saking pertamu ing dari hormatan ika kepareng handaken dedaharan nunjukan kawula sumangkaken sawetawis kepareng kula tinanggenah pinangka juru pangendali wara karena dadi cara kepareng ngaturaken menggah tumapaing adicara salajengipun kirap ingkang angka sepisan Narendra Kundur Cangkrama Haniti Kendho Kencening Prataning Praja Lukar Busana Kanarendra Nangkrakit Busana Kasatriyan kadang kula Rimas Ayu Vera iki kepareng hanya memptakaken para paraga jangkep Domas Talang Pati Manggala Yuda kepareng kabidalaken saking madyaning Sasana Pangrantu kepareng manjing madyaning Sasana Mbulya kadang-kadang areka isine kang gara-gara haraking jaman puniki wong murka ngombro-ombro mung anut karsaning diri kepati hambang tusi karya rusuh gawe kidhuh sandire kaya tundane manas-manasi tawur warga
kawula nandhang sang sora lumampah kasrampating punang pada jemangking suku cangkrama kundur kedaton yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggoleren ing cagah kebak tulisan warna abang tondo isih prawan makari mas jenenge gubuk asmara piye kae kanggo adem tresno tanpa bantah tanpa koso kondur cangkrama nih Mas Ayu Vera nganti jekane Narendra ae nyimpen mati nganti besok tumakan saiki gubuk kae kebat crita tengah wangi nganti cakep
Sound System, Septa TV Production, video syuting. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh Kiki mawon aja sing gurih. Lah Vanessa angel gitu. Mboten. Kula rencange niku. Oh. Oke mau 50.000. Tak Piye le? Tak kira sing ketangkep kena 80 juta kae ning Bali kae. Ora ya? Mboten. Kiki. Kula kan kula sing nyuting niku. Iya. Kari sithik Mbak Yu ya. Ah. Catetan sajroning ati. Kasuwun berkah pangestunipun kenjuk saking para tamu, mliginipun kenjuk Mbak Ayu Anli Fadilah, karo Mas Bagus Sabri sampun kaping sida dawuh ibadah, mugi tansah atut runtut rentengan tekaning kaken kados keluarga ing sakinah mawaddah warahmah fitini wal akhirah amin Allahumma amin. Ya. Ya, Jan. Cantiknya ya, lalah. Wah, wis kan. Jan. Wis kaya Zaskia Gotrek. Kene nak. Ya. Wes. Kene cantik, ya ampun. Cucuk lagu kondang kaluka, yo perias, yo PL. Pemandu wisata maksudnya kok. Ya, iya nak.
Ya dukun barang iki. Heeh, seleramu Joko Paresaka iki rikalenggahan iki. Cek lau. Oh, enak ya. Penak. Cek lau. Senenganmu mik rak sing dawu ndlujur ngene kuwi ya. Dawu ndlondeng. Ndlondeng. Heeh. Dawu ndlondeng. Iya. Kemayu, Mbak, sing kemayu. Action. Alah ya. Iya, action. Ya, wis. Piye, Mas? Enten. Aku nak dicelukno langsung. Heeh, langsung sinyalmu langsung kuat. Heeh. Iya. Aku mak telu atapno piye, Mas? Aku ya langsung ngono ah. Heeh. Kuwi. Ketoke itu apakah fans-fansnya kamu, Vera? Yang mana? Yang di sebelah depan itu apakah fans-fansnya kamu itu? Mas. Vera lovers? Iya. Ya omongi kok. Iya. Salim ora mumpung nang kene, Mas. Ora. Kok nak ngipi lho. Nyusu, Mas. Nah kuwi Mas sapa kuwi sing asta rasukan abrit. Tapi aku ya seneng upama kok nyusoni. Apa? Sajoke corona ki kan rong tau dikecit wong lanang. Blangkrah. Lah terus kepiye nek kuwi kamangka dadi klangenanmu e? Lah ya mangkane iki neng-neng lho Mas rasane iki. Monggo badhe ngecit monggo disumanggake. Winginane kan tanggapan ning Ngawi. Heeh. Ngawi Branglor. Ning Branglor kene Mas. Takon ngecit wong-wong ngono kuwi lho. Heeh. Sing mara kok kuwirik cicit. Ndinginane sapine gumuh kae no. Mbok. Salam sih ya Mas. Monggo. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya Mas, salah lah wengko tak jemplang susu banci lho wengko. Aku ngene iki tenan kok. Heeh. Suwe ra dipangan wong lanang iki no ra. Wah, malah. Malah diomongi kok aja. Derek katepan ke Kang dereng tepangaken kula Vera Katemi, nak wong kene wis apal kabeh. Pun apal karo sampean iki wis apal. Cuma bedane biyen rambutnya dawa, saiki tambah dawa. Tambah dawa, alhamdulillah. Alhamdulillah. Heeh. Lah rambutnya tuh malah putih kuwi apa bar kena kapur apa kadasen? Aku ngenes Mas corona kuwi. Oh, ngono. Ngenes, heeh. Kan biasanya aku kumpul toh. Iya, kumpul. Aku biasanya kan kumpul karo pacarku kae. Heeh. Sakjoe corona kuwi kan PPKM jaga PPKM. jarak, toh. Heeh. Jaga jarak. Terus? Lah piye nek arep kawor kon jaga jarak terus lak ngenes to, Mas. Berarti teko seprene dong dinyanyi. Biasanya kan aku kumpul kebo, aku kumpul sapi, Mas. Oh layak to, layak to. Heeh. Heeh. Iya, nah. Iki marak sowan Dalem Agung Bapak Parno. Alhamdulillah disembadani saged nimbali panjenengan komplitane sampean sak rias, sak terop, sak kajang, sak wah samubarang komplite sampean. Alhamdulillah saged mugi saged tinampi mengke saged lumintu sak laminyo wonten tlatah mriki. Ji didongani amin Amin. mawon, Ji. Apane Mas sing mentol? Mentol ya ben to, Mas. Ota tanggo joget ingke ceglok lho ning kono taline kok ya. Tak omongi Mas sing kopian kok ketoke kuwalem ngono ya. Heeh. Heeh, katoke kalem ngono, heeh. Piye Mas aku nak disawang kok kono piye Mas? Hah? Iya. Aja isin. Aku nak roh wong sing montok niku piye ngono ha. Lah kepiye kok? Aku jan gaget-gaget kan. Mas, doyan banci gak Mas? Malah mbok tawani. Lah menawa Gelem. biasanya aku nak tanggapan ngalor mulai dicegat neng perapatan gawe. Nek ngopeni banci niku gampang Mas, jenengan mboten dadak anu nyambut damel wis diopeni karo banci. Oh tenan kok Mas, aku ki banci torok gelem kok Mas karo aku. Lho. Aturi kok. Piye Mbak foto? Oh ngono to? Nah, dipoto di pose awas. Oh alah. Awas. Tapi ya ora penak wong lungguhe neng kene, ya neng tengah ngono lho. Lah. Iya. Sik Mas kene tangane ngono. Heeh. Padha madhep. Ya wis. Iya ya, gandrung. Kayak Mas Alpateka. Biasane kan aku sing dedekan dodo to. Lah iki kok susuku ah. Nut-nut ngono rasane. Nut-nut. Heeh. Jogetan ya. Iya, iki ana manggala jangkep no. Heeh. Iki jogete ning ndi nang kene ae. Ya ning kene ra apa-apa. Lanang sik apa wedok sik? Wit putri sik engko lanange jatamu. Blangkone kwalik kuwi siji mentole ngarep.
Wingke jane wis tak benakno bolak-balik. Heeh. Ning iki ngono kuwi ya ket mau iki. Senengane pentolane ning ngarep malah. Senengane pentolane ning ngarep ae. Sing lanang mundur sik ya sing wedok. Kene sing cowok sing kakung Karena mriki riyen. tempatnya jembar maka rada rada hati-hati mundur. Sing cewek maju. Oh, pasangan apa cewek dulu? Oh, cewek Cewek dulu dulu, aja. Oke. Rada maju. Heeh. Agak maju. 4. Maju, madhep neng Per, sik. Lah iya. Lah, enak cecek. Lah, iki lagi. Lah, iki cecek. Lah, lo malah bedal. Apa dah lo? Cecek. Cecek endi nggih? Kita, Mas. Aja udah. Masa banci dikroyok cecek kok. Lah mbok kok ya mbok anu enak ceceke tenan kuwi nggih mau. Lah ya makane kuwi kok benakne, Mas. Benekne mau. Ndang to, Mas. Ndang to. Ndang ngatasi apa ora, Mas? Kowe benakno benek apa ngemik? Kok nak tak plototne lho, Mas. Iya. Aku ngene iki ikut ndang. Kaya. Iya. Lah ngono kan ya. Lho. Ngono kan suwe-suwe engko metu timbang mbok plotroki dhewe. Wes, entuk to bahanku entuk to? Diomongi kok. Ya ben pamrih ben dibenekne. Heeh, diomongi. Suwun ya Mas ya. Heeh. Muga-muga aku ra meteng kok. Motor mau dibuka dibenekne tok kaya meteng iki ya. Lah aku wingenane ngono meteng kok. Apa lagune, Nduk? Apa? Iki cantik-cantiknya iki. Aku sayang kowe mau nyanyi sendiri. Mau nyanyi dhewe, Nduk? Heeh, kene. Ora. Aku sayang kowe Mas Edo. Lagune sing pripun, Mbak? Anu, Dek. Oh, gak sida. Gak sida. Apa sing ndi? Sing piye? Apa? Sing joget sing garape ganas ngono. Apa? Lagune judulnya apa? Jaranan. Apa? Oh, gak jaranan. Reokan? Oh, gak reokan. Apa kentrungan? Ya, heeh. Lemah teles saya, diaturke, heeh. Rasa nggak sendal gak apa-apa. Ya, sendalnya dicopot nggo jogete nek anu. Ya. Ki do Mas sik kok genti gilir gemanti. Pripun to? Pak iki jan kudu medhun ae kok naruh aku kok ya. Mbok yo kosek. Kok Lho, ya yongkong kok yongpo ya lah janjian aku kudu medhun. ketoke kok langganan to? Diomongi. Monggo lagune napa? Iya. Ayo, goyang dulu. Ya. Ayo, yang dua juga ikut. Nah. Iya, diterake kamera.
goyang. Lho, gak Ora penak, ora iso Ora penak. goyang. Heeh. Mungkin anyang-anyangen kok piye ngono. Dadi dienggo goyang kan kemeng. Ya toh. Piye? Anyang-anyangen. Ganti. Apa? Heeh. Guyune pojokan ke lho sawangane kewah. Piye ganti apa, Nduk? Apa, Nduk? Heeh. Ngarani ndang lagune apa ben? Jalukan ndang mara. Nah, Jalukan mara. apa sing lagu terbaru ben kanca-kanca? Lagu terbaru. Heeh, sing apa sing terkenal? Apa? Satru, Widodari, apa Kretek Ngunengan? Apa Bayem Tur? Apa? Apa? Mendung tanpa udan. Ya kuwi diaturke nah. Iya. Mbak iku refleks kabeh. Jogete sing hot, heeh, Doma siji iki. Keluarga mriki kan dereng parang foto monggo kula semanggaken. Keluarga Mendung tanpa udan, ketemu lan kelangan. Kabeh kuwi sing diarani perjalanan. Awak dhewe tau duwe bayangan bis yen wis waya omah-omahan. Kowe maca koran sarungan, aku plonco dasteran. Nanging saiki wis dadi kenangan aku karo kowe wis pisan. Aku kori kowe nganan wis beda dalan. Asik New Oreka SJ Audio. Aduh bebarengan bendino kangen-kangenan, sedih lan kebahagiaan dilewati tahun-tahunan. Kiki Vanessa Go Yo Weke Patuh menang-menangan, berkuwi sayang-sayangan, kadang beda pilihan nganti badut balikan. Kan udan ketemu lagi kabeh kuwi nyarani perjalanan. Awak dhewe tau duwe bayangan besok yen wis waya omah-omah. Aku maca koran sarungan, kowe blonjo dasteran. Saiki wis dadi kenangan aku karo kowe wis pisan. Aku kiri kowe kanan wis beda dalan. Awak dhewe tau duwe bayangan besok yen wis waya omah-omah. Kowe maca koran sarungan, aku blonjo dasteran. Nanging saiki wis dadi kenangan aku karo kowe wis pisahan. Aku kiri kowe kanan wis beda dalan. Oke, thank you, terima kasih. Terima Nduk. kasih cantiknya Domas nggak sampun. Cantiknya. Ya, andale dinggo neh, Nduk. Jawa Tengah ya kali ini. NTT Bang. Iya. Monggo boleh masuk. Wis gak apa-apa. Bar iki ndang ramban gak apa-apa. Ora penak blas. Engko rewang ning mburi kok. Heeh. Bar iki ndang botok ya, Nduk. Ayo le. Iya, manggolone Sing papat. dhisik. Heeh. Sing loro sik. Dua-dua. Sing loro Heeh. sik, sing Oh, njaluk cilik kabeh. sik. Kabeh. Loro sik, heeh, loro sik sing Kabeh. Ya Heeh. wis kene. Oh, iya. Saloke dilepas, saloke ora walah le. Oh, alah. Nak dilepas mbok dilebas kabeh. Heeh. Kulite dicemiteni ampekan iki. Kulit kok iso dicemiteni lho. Heeh, ngono. Mas. Terena sini lah. Apane?
Lho, wani nginceng. Sing nginjen kowe mau ya kuwi ning mburi bengok-bengok mau. Aku ora pate ngurus karo cah iki wegah. Anggere nek salin bolak-balik diinceng. Heeh, mau. Aku nguyuh mau lho ya diinceng. Suarane mau piye? Rantang-tang-tang. Nada panci dicentelke kok. Lah wong ya jeglok pas kuwi eneke kuwi kok ya. Masa nginceng ning cendela. Wah, padha nggonku lho. Golake to. Lagune apa? Apa? Iya, Cung. Apa? Pelastri. Pelastri enek ora, nek enek ya pelas apa kono lah. Enek di program ke kanca-kanca iki. Mbak Vera ki yo enek-enek yo. Nek pelas apa? Yo pelas. Lah menawa nek wis entek. Pelas jagung. Kene panen jagung ya, Mbak. Panen jagung ya. Pelas jagung garing ngono ya. Ya. Di program yo Rika. Ngene yo. Gose. Gose Mas. Gose. Aduh, ketok asline. Sik ndase ucul. Iki no kan lagi arep kawe to. Sik ndase kok ya ucul. Walah. Awas hati-hati. Mas ndasku ucul, Mas ndasku ucul. Pasangke Mas. Pasangke. Mongka lho aku kok. Ya tone. Ndang to. Tamiki lho. Tamiki lho. Ngetik ngetokne apa tamiki? Oh njaluk dimiki bocah iki kok ya. Tae. Mang. Titip kayak kene ya. Ora sah ngono, Mas. Tak tumpaki lho, aku suwi ra numpaki wong lanang ngene iki. Iya. Heeh. Tanggain dasik ya. Dadi copot sik, heeh. Titip ya, Mas. Helungan. Nanti cantol ning foto malahan. Ayo, yuk apa lanjut pelas? Mas. Lanjut. Pelas apa mau? Ya, ayo mubeng. Diubengi anu. Terus. Awas, ning tengah ae. Gone sempit le. Iya. Awas, nabrak tamu. Pakai nopisan. Malah mapan lo ya. Ya. Ayo papat. Ayo jogetnya sing penak. Ayo. Timbang sing penak kono. Kan iki anake sapa ya? Ngopo to? Kok gak peneran ket mau? Joget to dhewe. Joget to dhewe. Joget to dhewe wis ya. Heeh tutupno dan joget to dhewe. Iya. Ya, ora wani cedak. Ya. Kamu di atas enggak apa-apa. Bergoyang di atas ya. Nah, goyang di atas gitu ya. Ganas. Ayo mas, koyo bajine koyo mas. Gusti, Gusti. Ayo, oh iya lah, ayo, terus, ayo, Ada hop. ayo, wis ra iso gede kowe. Bales dendam. Iya. Mbok bales terus mbok Aku gembreket ket mau. Lah malah mbok perkosa manggolone iki. Biasanya aku loh saya diperkosa. Iya, malah
Oh, alah. Cah kene iki ngono kuwi lho, Oh, Mas. alah. Nak karo banci ki do nafsu. Oh malah. Makane aku karep mari dadi banci tak plontos ndasku ya. Ngono kaya jek dodoyan ngono lah aku do gumun. Auramu ki gak iso ngapusi. Auraku ora iso ngapusi ya. Tetep dadi Mas. Lah, Wegan aku, Mas. Mas sapa diaturi namine Mas Sapa? sapa? Jenenge lali. Sapa iki? Mas Restu. Hah? Mas? Mas apa? Gentong. Oh Mas Gentong. Omah pundi, Mas? Oh, Mas Restu. Restu. Daleme pundi, Bu? Ora digawa. Gendak aku, Mas. Sapa kok ya? Kuwi lho, Sing ndek ben kae. langganan. Iki biyen nak bayar murah gak aku. Mending karo iki gratis ra ya, Mas ya. Heeh. Iya. Oh alah. Lae. Nggih mekaten wau iki gocekan sauntawis kalian Nggih. kula Mbak Vera Katemi. Mbok wonten lupute kula nyuwun agunge samodra pangaksami. Wasana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho, bal. Dasku ndi? Dase lali. Dasku lali. Nggih. Sawetawis para tamu mekaten kula wau menggah Ratamati Coro Waewahan wit purwa madya antewasana sampun kalambahan tepi saking tirba indra sang sami Allahumma amin. Monggo nun saperlu hanjang wonten ing pawiwahan menika wonten ing hastungkara doa pawiwahan. Kunjuk Bapak Amir ingkang kirang-kirang pratisaken. Nuwun sewu, Bapak Amir tasih lenggah. Bapak Amir keparing pratisaken hastungkara doa pawiwahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi temanten kekalih saged membina keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Baringi keturunan putra-putri ingkang saleh lan salihah ingkang yatullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل هذا العرس وزوجة مودة والرحمة وألف بين قلبهما كما ألفت النبي آدم وسيدنا حواء وألف بينهما كما ألفت النبي يوسف وسليخا وألف بينهما كما ألفت نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا ولا تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking para tamu mekan kala wau menggah di Coro Waewahan darpaken Bapak Parno Dalewar sini. Sumangga nun kita tutup kanthi waosan tahmid sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mangga nun kunjuk bujuru pangarga busana risang pinanganten sarimpit dalah Rama miwa Ibu cekap jumeneng kemawon ngentapaken kunduring para tamu samudayanipun. Para tamu sawetawis kula wau menggah di Coro Waewahan gati kulingati nanggenah pinangka juru pangendali wara Pranata Hadicara Dimas Rinto Prabakusuma. Hambu bilih inggihipun kepareng aturaken tumapaing adicara wonten cecer cewet tumpang suing basa ingkang lantur katula-tula mah katali nyuwun lumuntur isi samudra pangkang sambi. Sugeng kundur para tamu mugi kundur adika sami dumugi dalam sewang-sewang kanthi wilujeng. Wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Kunduring para tamu dari kadang yu arika.